Halo guys, di sini aku mau buat video pidato bahasa Jawa. Karena kemarin aku habis bepergian dan pulangnya malam jadinya aku capek terus mandi dan tidur. Tapi tiba-tiba pas aku bangun jam 3 pagi ada chat gini. Sedih banget, apa jangan-jangan tenggatnya udah habis ya? Ya udah deh langsung ke video aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Bapak Kepala Sekolah SMAN Setunggal Panggul ingkang kula bekteni, Bapak saha Ibu guru lan karyawan SMAN Setunggal Panggul ingkang satuhu kinurmatan saha Mbak Mas kelas 12, konco-konco kelas 11 lan adik-adik kelas 10 ingkang kula tresnani. Monggo kita sesarengan ngaturaken syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun dalem Allah Subhanahu wa taala dene kula panjenengan tasih pinaringan rahmat saha hidayahipun tasih saged wonten ing SMAN Setunggal Panggul damel hangrawuhi adicara pangeten dinten kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Teng mriki kula badhe ngaturaken satunggaling tema kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 77 taun 2021. Sampun atusan marsa kita dipunjajah dening bangsa Walanda lan Jepang. Mung landasan tekad saha raos handarbeni dumateng bangsa saha negara ingkang kiyat rakyat Indonesia ngupaya supados saged mardika. Rakyat Indonesia mangeti saben 17 Agustus minangka dinten kamardikan bangsa kita kangge pepeling saha mangerti kamardikan Republik Indonesia ugi pangorbanipun para pahlawan ingkang sampun gugur kangge kamardikaning bangsa kita. Alhamdulillah kula panjenengan kedah tansah ngaturaken raos syukur awit kanugrahan kasbat. Lomba ingkang dipun wontenaken antawisinipun panjat pinang, tarik tambang, balap karung, nedha krupuk saha sanes-sanesipun. Sumangga kamardikan menika dipunisi kalihan pembangunan ugi watak nasionalisme ingkang katandur ing manah. Saking menika kula saha panjenengan sedaya tansah ngaturaken raos syukur ugi nyuwun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala supados bangsa kita menika dados bangsa ingkang langkung sae. Amin. Kula kinten kirang wicaksana menawi kathah anggen kula matur cekap semanten kemawon atur kula bilih wonten klenta-klentuning atur kula tansah nyuwun agunging pangarsani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.